Ayo Bagong Mantri, Mas Petro. Gimana? Zamane saya cepet Mas Petro. Inggih, saestu. Kehidupan harmonisasinya itu semakin lama semakin cepat, perkembangan keadaan itu semakin kilat. Nek awake dhewe iki ora cekak-ceket engko bakal ketinggalan sepur gitu. Boten saged beradaptasi, iya. Ketinggalan tenan. Saiki generasi alpha gitu. Nek kaya sampeyan ngono kuwi jek generasi mbiyen termasuk ya pomo milenial ya member ning saiki wis apa. Jadi pemikiran sekarang ini sudah beberapa ribu langkah lebih maju dari zaman dulu. Nggih, leres. Mula nadyan awake dhewe iki weton sepuh ning aja nganti kalah bisa maca marang kahanan sing sak tenane zaman saiki pamriye senadyan to awake dhewe iki piyayi sing wis tuwa utawa sepuh ning bisa mengadaptasi keadaan sekarang. Cocok ngendikane Mas Petro. Pripun? Dadi aja nganti kalah dhisik. Iya. Dadi ning akhirat aja nganti lali, ning donya aja nganti keri. Iya. Aja nganti keri. Bicarane iso nyawiji ya ngibadah, ngaji termasuk golek gawean kanggo ngopeni anak bojo golek rejeki. Dadi antarane akhirat karo donya iku kudu balance. Kudu seimbang. Kudu seimbang. Mas. Lho zaman saiki zamane AI utawa artificial intelligence utawa intelijensi. Nggih. Zaman saiki iki nek bingung takon ya nadyanto kabeh iki ngilmune maju ning aja kemajon. Tetap sebagai warga negara kita harus menjaga adat ketimuran, adab, tata krama ngganggo subasita aja nganti dilalekake. Nggih, napa melih awake dhewe wong Jawa. Iya. Wong Jawa ki kebak pitutur, budayane adiluhung saestu. Betul. Wiwit cilik bocah kaya anak-anakane awake dhewe, putune awake dhewe ki kudu dikenake karo budaya tradisi. Budaya tradisi. Cedak gamelan ki ning ati tentrem, pikirane ayem. Nggih. Nggih ta? Nggih saestu. Krungu swara gong ki kaya dene anu nek nggo Cina ki dienggo anu terapi. Nggih. Swara gong ki nggo terapi. Kuwi gong Cina. Gong Cina. Kuwi gong Cina. Gong Cina ki nggo mriyake ora nggo terapi. Barongsai. Gamelan Jawa iki iso dienggo fisioterapi lho, Kak. Contohnya fisioterapi contone pamane wong jarene wong Amerika kuwi nek lagi stres pikirane iki ngrungokke gending-gending Jawa malah. Dienggo menetralisir pikiran sing kacau balau kuwi. Kuwi malah iso mari mergo ngrungokke gending Jawa. Wah, kowe beda karo anak bojoku. Lah anak bojomu piye? Iso netralisasi pikiran kuwi anak bojo kuwi ora gending Jawa. Gak gending Jawa lha apa? Kuwi mau ngrungokke selamat datang Indomaret ngono kuwi wis. Iki jenenge seneng blonjo. Seneng blonjo jajan. Iki wingi wis padha nindakake poso. Nggih. Wis iki wis padha badan. Mau wis halal bihalal. Halal ki sahbi ki sama-sama, halal ki